Sifatuhum tegese sifate wong munafik fi nifaqihim ing dalem munafike munafik karena tadi lagi iku koyo sifate wong karena tadi lagi iku koyo sifate wong istauqada kan menyalakan sapa alladzi nurutno sapa alladzi awqada tegese ngurupake sapa alladzi narone geni nurutno geni mau fidul mate ing dalem peteng-peteng fidul mate ing dalem peteng-peteng falamma adoat mongko ing dalem semangsane madangi apa geni ana tegese madangi apa geni ma ing perkara haulahu kang ing dalem kiwa tengene alladzi kiwa tengene akhire padang gara-gara geni wis muruk fa basara nuli ningali sapa alladzi fa basara nuli ningali sapa alladzi wastadfa'alan ngalap anget-anget sapa alladzi wis bate kanyepen baru kaya ana geni akhire rada anget wa amina lan aman sapa alladzi wa amina lan rasa aman sapa alladzi mimman saking wong ya khofu kang wedi sapa alladzi iman rasa aman soalnya wis padang dalam kondisi wis padang genine wis muruk dahaba mongko ngilangake Allahu sapa Allah dahaba mongko ngilangake Allahu sapa Allah binurihim ing cahayane alladzi binurihim ing cahayane alladzi akfa tegese memadamkan sinten Allah hu ing nur akfa tegese memadamkan sinten Allah hu ing nur wa jumi'a lan den jamakno apa adami wa dhamir lafat himil iku dhamir jamak nuduhno ana akeh dijamakno muraatan krana ngreksa lima alladzi marang maknane lafat alladzi karena talil alladzi kuwi nek cara bahasa nahwune mufrad itu nuduh nomor siji tapi ternyata dhamir digawe jamak gitu. Jadi alladzi lafate mufrad tapi maknane apa? Jamak gitu. Wa taraka lan ninggalake sinten Allah hum ing alladzi ditinggalake mau fi dzulumatin ing dalem pira-pira peteng ditinggalkan la yubsiruna khalih ora ningali sapa alladzina wis ditinggalno dalam kondisi peteng dedet di samping kuwi mereka ya ora iso ningali ora iso nyawang ma ing perkara haulahu kang tetep ing dalem kiwa tengene alladzi mutahayyirina hale bingung kabeh anit tori saking dalan di samping bingung khaifina tur hale wedi kabeh dadi kehidupane wis ora ayem kuwatir konangan kono kuwatir konangan kene itu perumpamaane munafik fakadzalika mongko kaya mengkono alladzina stauqadana haulai utai mengkono wong munafik haulai utai mengkono
imane mau bikin hari kalimatil imani kelawan mertelakno kalimat iman, yaitu ucapno kalimat syahadat. Tapi faida matu mongko ing dalem nalikane mati sapa wong munafik, faida matu mongko ing dalem nalikane mati sapa wong munafik, jaa nekani hum ing wong munafik apa al khaufu apa sifat wedi, sifat khawatir, sifat wedi, wal ada bulan siksa, wal ada bulan siksa. Soalnya tandanya wong kuwi apik dadi waline Allah itu la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Jadi dalam urusan-urusan duniawi ini ora susah, ya ora sedih nggih. Kelangan duit sekolah itu ya susah dulu ya. Jadi orang kita ini bahwa termasuk waline Allah bahwa apik bahwa ora sempong. Rezeki masih berkaitan dengan wong munafik. Jadi saking ngerinya wong munafik, saking bahayanya wong munafik, sampai Quran menjelaskan sangat suwene. Jelasno kafir itu cukup 2 ayat, cukup 2 ayat. Jelasno wong mukmin itu cukup dengan 3 ayat. Sedangkan menjelaskan orang-orang munafik itu butuh beberapa ayat. Itu saking butuhnya wong munafik. Ini keterangan kaitannya dengan wong munafik. Perumpamaan orang munafik yaitu kaya wong dua ini modal sesuatu yang baik rupanya al-huda, rupanya petunjuk, kemudian digunakan untuk membeli ad-dolalah, yaitu sebuah kesesatan. Oke. Mulanya sebenarnya ini hal-hal yang seperti ini bukan hanya dialami oleh orang munafik, meskipun nek kaitannya karo iman kuwi wong munafik. Lah nek kaitane karo wong mukmin sebenarnya bukan modal al-huda jupuk Abdullah boten, tapi nek kaitane karo wong mukmin sing ning kono ora patek peduli karo keimanane adalah modal yang terbaik, tapi digunakno tuku perkara-perkara sing elek. Soalnya nek cara ulama nggih, kesehatan kita itu adalah modal utama. Kesehatan kita itu adalah modal utama. Kalau sampai kesehatan ini kita gunakan untuk kemaksiatan, itu nek cara gampangane tasawure para ulama, gambarane para ulama, sampeyan duweni duit akeh, tuku asu sing galak-galak, sampeyan cono ning gone sekelilinge sampeyan. Iku jenenge bunuh diri. Sampeyan duweni duit 10 miliar, 20 miliar, sampeyan tukokno asu kabeh. Asu sing galak-galak, ora sampeyan cancang. Uripnya awal sampainya. Kira-kira itu ya pada akhirnya kita yang mati, karena itu hakikatnya bunuh diri. Lah begitu pula kaitannya dengan kesehatan. Kesehatan itu modal. Nah, cara bahasa ulama. Kalau kita gunakan kesehatan ini untuk sebuah kemaksiatan, itu podo sampai yang duit akeh, sampai yang tukang masuk galak-galak, kon materi sampai liambang. Gitu. Mulanya wong maksiat itu padahal goblok-goblok itu mau goblok-goblok apa? Mengerti duweni kesehatan, modal yang begitu baiknya, tapi digunakan untuk membeli apa? Kemaksiatan. Mulai kalau dawe para wali-wali yang goblok-goblok itu wong maksiat. Basically balik nih pada wong munafik ya. Wong sing modal al-huda, tek tukon ad-dolalah, iku padha karo wong sing ning kono ngurukno geni dalam kondisi peteng dedet, ternyata dia iso ngurukno geni. Baru kayak ngurukno geni, akhirnya dia merasa padang, mau geni muruk. Nek geni padang, dia mendapatkan sinar, akhirnya dia tidak khawatir dari sesuatu yang nanti akan membahayakan dia, karena merasa padang. Tapi dalam kondisi nyaman goro-goro padangi geni, ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala ngilangno padangi geni, yakni dengan memadamkan apa? Api. Itu adalah perumpamaan orang munafik ketika di dunia. Nek cara versi Imam Suyuti ya, cara tafsir Jalalain, cara gambaran Imam Suyuti yaitu di dunia dia merasa nyaman. Kenapa? Karena dia juga tidak diganggu oleh orang mukmin, karena kepo imani. Mereka juga tidak diganggu oleh orang kafir, karena orang kafir menyangka bahwa orang munafik itu termasuk kelompok mereka. Tapi nanti pada saat
faida ma'u ja'ahul khawfu wal adab. Ketika nanti sudah meninggal, maka dia dikelilingi oleh sifat ketakutan, oleh siksanya Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Iki nuduh yang pertama nggih. Iki gawe peringatan bagi kita semua nggih. Islam itu mengajarkan kepada setiap orang, bukan hanya orang yang beriman kok. Nek cara berpikir itu cara berpikir yang panjang. Masa dalam urusan duniawi kita pikir tenanan, masa depan kita bagaimana, engkau mergawe apa kan ya kita pikir ya. Sesuk mergawe apa ya kita pikir. Nisbatnya sing wis duwe kerjaan ya piye tambah sukses piye pikir tenanan. Masa dalam urusan akhirat kita tidak memikirkan sama sekali. Mulanya ini ajarannya Al-Quran, sebenarnya masa depan kita yang hakiki itu bukan di dunia. Boleh sebentar sama lagi. Masa depan kita yang hakiki itu adalah fil akhirat, bukan di dunia. Soalnya kalau gambaran ini para wali-wali Allah, uang ini mikir kok masa depan di dunia, itu rata-rata nek hitung matematika itu rugi. Apalagi sampai ada matematika di Nabi Muhammad, biasanya umat Kanjeng Nabi Muhammad itu usianya baina sitin wasakin, di antara 60 sampai 70. Uang kalau wis mati 70 itu wis tuwek gitu. Wis tuwek. Jadi umat Kanjeng Nabi itu usianya di antara 60 sampai berapa? 70. Rata-rata uang itu sukses netep nih boleh kesuksesan. Iku nek wis umur 40. Mbok piye-piye umat Kanjeng Nabi itu tidak jauh berbeda dengan nabinya. Nabi Muhammad diangkat dari Nabi itu usia 40 karena usia matang-matang itu usia 60. Lah umpama sampai umur urip mulai cilik sampai umur 3 tahun, ada 40 tahun yang sampai lewati hanya sebatas untuk mencapai kesuksesan di masa depan pada saat sampai di dunia. Ini umur sampai 3 tahun berarti umur 40 sampai 3 itu lagi 20 tahun. Sedangkan yang sampai lewat itu 40 tahun. Ya, jadi modalnya 40 tahun menikmati itu 20 tahun. Ngono wae kosong. Mbok piye umur nek dunia bisa kosong. Meskipun sampai surga umur 40 sampai 60 tahun itu tetap bisa kosong. Nisbatnya sing sawahe menghasilkan panen besar-besar tetap susah. Meskipun mati sama. Ya. Jadi modal kita itu terlalu banyak kalau yang kita pikirkan hanya dalam urusan masa depan di dunia. Mulai uang mikir masa depan kita di dunia akhirat ini. Sampai di antara keterangan para ulama, satu contoh nisbatnya penghasilan kita, itu sebisa mungkin kita sedekahkan. Kenapa perlu? Nek soalnya perkara sing kita hasilkan, penghasilan kita itu kita makan. Pada akhirnya tempat penyimpanannya ya wisi. Ya, tempat penyimpanannya wisi. Lebih caranya penghasilan kita itu sebagian kita konsumsi minangka gawe memperkuat ibadah kita, sebagian yang lain kita tabungno ning swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Mulane ini ajarane Kanjeng Nabi, ajarane sahabat-sahabat Kanjeng Nabi, sedekah kuwi enteng. Ya cara mikirnya iki ngoten nggih. Engko nek tak pangan, pada akhirnya ya dadi telek. Nek dadi telek berarti ning gone apa? WC. Tempat penyimpanan mesti ning WC. Betul nek tak sedekah. Nek tak sedekah tempat penyimpanan mesti ning swarga. Lah mosok bondo wis ning gone swarga apa ning gone neraka kan ya pantes. Nggih. Lah yo bondo ning gone swarga, mosok apa ning gone neraka. Sedangkan nek kita konsumsi piyambak, iku pada akhirnya ya tempat penyimpanannya ning WC. Mulane Kanjeng Nabi nate ngawai sahabate satu contoh 100 unta dalam satu waktu. Dalam satu waktu itu 100 unta. Bayangkan nek unta 30 juta itu ping 100 sampai itu dhewe. Ya. Sing duite itu ya. Jadi itu di antara yang dilakukan oleh Rasulullah. Nanti malih yang dilakukan oleh sahabat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi gak ada sahabat jenenge Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf itu termasuk sahabat Kanjeng Nabi sing sugih. Nggih, sugih. Mbok pancen mikirin dagang. Tapi yo kuwi mau nggih, duit itu ora nempel di atine.
Satu contoh ya, Abdurrahman bin Auf pertama kali hijrah di Madinah karena beliau itu aslinya Mekah, hijrah di Madinah. Itu kemudian ketika beliau menginjakkan kakinya dari Madinah dalam kondisi tidak membawa apapun, kemudian tekwai modal sahabat Ansor, sahabat asli penduduk Madinah. Itu kemudian beliau takut nih boleh sahabat Ansor, pasar Madinah di mana? Jadi yang ditanyakan pertama kali itu pasar Madinah di mana? Tunjukkan. Akhirnya beliau ditunjukkan. Moro di pasar dan dagang. Akhirnya sudah. Iku nate beliau ini sodako. Ikut 700 unta berlengkap dengan seluruh persenjataannya. Senjata perang. 700 unta dalam satu waktu. Mulai cara wong saiki kita wis miliaran loh. 700 juta itu dalam sekali sedekah. Mulane ana sahabat Kanjeng Nabi kaya Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman ku saking akeh sedekah tek dopok ngarepe Kanjeng Nabi plek spontan Kanjeng Nabi ngendikano madur Utsman ma amila ba'da hadzal yaum. Segala apapun yang dilakukan oleh Sayyidina Utsman tidak akan memberikan dampak negatif terhadap Sayyidina Utsman setelah hari ini. Artinya umpama melakukan maksiat, tapi maksiatnya gak ngefek gitu loh. Saking akeh sedekah dan semuanya itu digunakan untuk memperjuangkan Islam. Mulane artinya ini saya sampaikan semua. Jadi sampai ngerti ibarat, ya, ngerti ibarat. Jadi wong melu kudune mikir ku ngakehno mikir akhiratnya daripada dunia. Umpama sampean mikir dunia, iku minangka gawe perangkat piye carane menjadi fasilitas kita sampai di dunia Allah. Iki ceritanya wong sugih, ceritanya wong sugih. Engko ceritanya wong fakir ya dhewe. Ceritanya wong fakir dhewe. Mbok piye-piye Kanjeng Nabi mulai contoh lho. Mbok piye-piye Kanjeng Nabi mulai contoh lho. Dadi Kanjeng Nabi barang sugih ya pantes, barang fakir ya pantes. Kanjeng Nabi lihat sedekah sekali sedekah seperti tadi saya contohkan 100 unta. Itu satu kali waktu. Padahal Kanjeng Nabi sering sedekah. Tapi Kanjeng Nabi nggih nate 3 hari 3 malam. Kuwi boten darah. Pokoknya sekelas kiai itu orang kan biasa wae. Ora sering kan sahabat ya. Sekelas Kanjeng Nabi 3 hari 3 malam itu boten darah. Sampai putri ini soal dari Kanjeng Nabi, gara-gara putri ini nggih boten darah. Sedina sewengi. Matur ning Kanjeng Nabi kula niku dereng dahar sedina sewengi. Ternyata jawabannya Kanjeng Nabi muni, ojo kok awak. Aku iki Rasulullah. Aku iki Rasul. Tolong dina tolong malam di rumah. Artinya dalam urusan yang seperti itu gawe enteng wae, ora usah gawe apa. Apa meneh Rasulullah Allah biasa wae. Lalu kok ora pajar dicoba. Lagi sekelas Rasulullah ketika mendapatkan aduan dari apa? Putri piyambak jadi dulu ojo awak, aku Rasulullah wae utusannya Allah. Tolong dina tolong malam ya ora apa. Mulane sampai nek nyapa sahabat Kanjeng Nabi macam-macam. Yo ono sing sugih kaya Sayyidina Utsman. Tapi yo ono sing miskin kaya Sayyidina Ali. Bahkan tuh mantune Kanjeng Nabi piyambak. Sing siji sugih rupane Sayyidina Utsman, sing siji fakir kaya Sayyidina. Mulai sebenarnya status fakir ataupun kaya, miskin atau kaya itu sebenarnya sama-sama media, sama-sama alat untuk mendekatkan kita nih Allah. Mulai soal nih Al-Quran, uang nek sabar, kuat nyabari, itu balasannya sok ben ora usah hisab. Umpama sampai mendapatkan musibah, ternyata kesampean iso apa nyabari. Cawisane cara Al-Quran, itu adalah gak usah hisab. Jadi kira-kira sampai melewati siratal mustaqim ya langsung, bisa usah hisab-hisaban. Begitu pula kaitannya kan mau syukur. Umpama sampean dua ini untuk nikmat pirang-pirang, sampean kok pinter nyukuri. Iku janjinya Allah Subhanahu wa taala, tek cawisi tempat yang terbaik. Dan tempat yang terbaik tidak lain dan tidak bukan adalah surga Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya ini adalah semuanya adalah perangkat. Ya, jadi miskin ya perangkat mendekatkan kita dari Allah Subhanahu wa taala. Sugih ya berdoa. Mulanya umpama sugih kita kaya Sayyidina Utsman, tetep yang mlebu swarga, gampang.
Umpama fakire kita padha fakire karo apa? Sayyidina Ali. Mungkin ya gampang masuk swarga. Tapi sugih kita kok sugih Namrud. Sugih Namrud, sugih Fir'aun nggih. Akhirnya malah dadi sombong dan seterusnya nggih. Wes ya dadi kaitane karo wong munafik. Terus meneh ning dunia Al-Qur'an iku istilahnya ono kalam asal nggih. Kalam asal itu kalam perumpamaan. Nggih, kalam perumpamaan biasanya sesuatu yang bersifat maknawi, tidak kelihatan, itu kemudian difisikkan. Kaya ngene iki. Sifate wong munafik sing ning kono duweni modal al-huda, tukokno ad-dalalah, iku gambarane kaya wong ngurupno geni, wis ngurup terus dipateni Allah Subhanahu wa taala. Dan kalam asal ning Al-Qur'an kira-kira nggih kalam asal. Tujuannya ono kalam asal, ono perumpamaan ning Al-Qur'an. Nek cara dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iku fakta biru bil amsal. Dawuh Kanjeng Nabi fakta biru bil amsal. Jadi sampai kudu ngambil ibrah, nggih, ngambil ibrah, ngambil tauladan, enggak ngambil kesimpulan dari perumpamaan yang digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah perumpamaan sing digambar Allah Subhanahu wa taala macam-macam. Contoh nggih, nek ana wong duweni ilmu, ora gelem ngamalno ilmune, iku padha karo khimar, nggih, kodai sing ning kono nggawa kitab pirang-pirang tapi ora iso ngamalno. Sampai di Al-Qur'an disebutno masalul ladzina humilu taurata tsumma lam yahmiluha kama masalul himari yahmilu asfara. Semisal nggih, nisbate aku paham Quran, tapi ora gelem ngamalno. Iki cara gambaran Al-Qur'an antara aku karo keledai iku padha. Lah yo kewan jenenge keledai kan kira-kira iki macane ngene apa? Kendaraan kok khimar iku elek-eleke apa? Kendaraan. Lah jenenge khimar iku mbok piye maca ora iso. Mbok kono apa? Ngamal. Mulai tanggung jawab wong sing duweni ilmu iku ngamal. Padahal apa? Mulai goblok iki padahal kadang ya enak. Baru kayak akhirnya orang nonton ngamal. Nek ngerti malah nonton apa? Ngamal. Sampai di perumpamaan negeri Al-Quran podo karo khimar, nggawa buku pirang-pirang, nggawa kitab pirang-pirang. Lah jenenge khimar ya mungkin iso maca. Mosok wedhus iso maca kan yo ora. Oh, khimar ya podo karo wedhus itu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sumum bukmun umyun fahum la yarjun. Hum utawi wong munafik iku sumun iku tuli. Anil haqi saking perkara kang bener. Fala yasma'una mongko ora padha krungu sapa wong munafik hu ing al haq sama aqbulin kelawan ngrungu nampa. Ya iki ciri khas wong munafik wis muga-muga aja sampai kita lakoni. Mulane sering tak sampai nggih aturan Islam itu mbok cocok ora kudu kita rumokno, kudu kita tampa. Meskipun kadang sesuatu yang diharapkan oleh Islam kita pelakunya. Oke, kita pelakunya. Soalnya apa? Soalnya kata nggih, cara dawuh Ibnu Athaillah As-Sakandari beliau ngendikano, wong maksiat kuwi kudu punya tekad seperti wong sing latihan manah. Ibnu Athaillah As-Sakandari ngendikano, wong sing sering maksiat itu hendaknya seperti orang yang latihan manah. Wong ku nek latihan manah meskipun salah tetep piye carane bener. Bahkan kalau kita itu tak dino pengira kok ternyata maksiat terus piye carane ya kita kudu tobat. Saiki tobat ternyata sesuk nglakoni jalune tobat meneh. Sesuk kok ternyata nglakoni ya tobat meneh. Iku cara dawuh Ibnu Athaillah apa? As-Sakandari. Wis mulane iki kaitane karo perkara sehat ciri khas wong munafik kuwi dene ra ngono. Gayane koyo kuwi tak ora ngono. Lha yen kadang diterangno koyo ngono lho. Misal aku contoh nggih, terangno Kanjeng Nabi ngendikano mamil muslimin yang disubul san aw yazru zar'an fayaqulu tayrun aw insan aw rimatun illa kana lahu bi sadaqatun
wong Islam sing ngicil tanduran bokote pangan, marote pangan menungso dan seterusnya. Itu pada akhirnya cara hitung-hitungan Kanjeng Nabi dadi sedekah. Ya komentare sing nanggur jagung, iya ora tau ngalami. Tapi beritanya Kanjeng Nabi sebenarnya kan Kanjeng Nabi. Lah ya daripada itu sampai wis utang modal. Ternyata akhirnya dipangan tikus. Wis ora ikhlas. Dunia wis rugi, akhirnya wis rugi. Nek Kanjeng Nabi kan boten. Umpama ning gone dunya ketok rugi, aja sampai iki ning gone akhirat dadi rugi tenan. Dadi kita wis ngetokno modal, umpama ora iso mundur ning gone dunya, tetep iso mundur ning gone wong. Mulai cara dawuh Kanjeng Nabi wis bener. Nek wis kadung sampean nandur, te pangan tikus, ya wis kali ikhlas wae. Jadi sampean usaha, sampean berarti monggo. Monggo mawon ya sampean usaha sampean setrum mawon terserah monggo. Tapi hitung-hitungan Kanjeng Nabi aja sampe lah. Wong kuwi wis kadung wis nandur, wis pegel, wis modal ning gone dunya ya rugi. Ngono sing Rasulullah, orang itu kalau takdire pengira, rugi dunya rugi akhirat. Kanjeng Nabi hitung-hitungane mboten ngoten. Kanjeng Nabi hitung-hitungane dunya rugi gak apa-apa, sing penting sok ben ning gone akhirat tetep entuk jatah. Cuma komentar wong sing ora guna kan ngono. Iya ora melu kowe. Lalu dadi korban ya sobat-sobat. Sumber adil hak fala yasma'un lahu sama'a raqulin motor bisu. Ai kharsun tegese bisu alil khairi saking kaapian. Jadi nek nyampe kebenaran kuwi dene membisu. Fala yaquluna mongko ora ngucap kono sapa munafik hu ing al khair. Ya dadi ucapan-ucapan sing apik nggih. Dadi ngene iki pancen ya abot. Nggih. Sampai nek ngucap apik ora ana tantangan iku enteng. Semisal aku contoh sampean dua dikonco omongane alus omongane apik, ternyata sampean balas apik iku enteng, padha-padha piye. Dan sing repot itu sampean iki suwi tetep sampean ngapi sing abot. Sampeyan ngomong apik, ngomong bener, ternyata potensinya sampeyan malah tertindas, itu ya abot. Mulane sampai para ulama sing nerangno, ya sing nerangno bahwa ayat ini itu juga untuk pemimpin-pemimpin di akhir zaman. Karena wonten hadis di antara tanda-tandane dina kiamat, tanda-tandane hari terakhir, yaitu nek wis ana pimpinan sumun. Jadi kebenaran ora diuwono, di samping kuwi bukmun nyampe no perkara sing bener iku ora gelem. Iku wis tanda-tandane dina kiamat. Nggih. Mulane Kanjeng Nabi ngendikano nggih, Kanjeng Nabi ngendikano afdhalul jihad qaulul haq inda sultanin jahil. Nggih. Api-api perang kuwi nek sampean nyampe no kebenaran di hadapan seorang pemimpin sing dolim. Sing potensi ini sampai terancam. Sing potensi ini sampai nopo terancam. Dan alhamdulillah negara Indonesia ya ono sing model-model model ini. Artinya gini lah, negara Indonesia itu ya ono sing keren bahasa dinama ya ono. Soalnya keren itu sifat kuwi orang setiap. Mungkin foto-foto keren tapi orang setiap. Mulanya ono dua perkara atau dua orang yang di situ foto-foto kerengi, yang satu divonis negatif, yang satunya divonis positif. Nek keren kok kerengi ke Sayyidina Umar, itu mesti bener ya. Sampai nama tim apa ya? Kemudian Pak Haji sing ngaji Bukhari esok ya. Iku kan ono hadis orang Kanjeng Nabi Sayyidina Umar kamu. Iku Kanjeng Nabi boten nyeneni Sayyidina Umar. Contoh ya, diantaranya ono sahabat Kanjeng Nabi kuwi ngomentari Kanjeng Nabi apa? Karena Kanjeng Nabi pada saat itu mendapat ghanimah, jaran orang yang sangat banyak sekali, ternyata hanya beberapa orang yang diberi oleh Rasulullah. Ada sebagian orang yang tidak diberi oleh Rasulullah. Komentari wong sing ora diwai Kanjeng Nabi, "Idil ya Muhammad." Kamu harus bersikap adil wahai Muhammad. Kamu harus bersikap
bersikap adil. Ternyata Kanjeng Nabi menanggapi masih santai. Indilah aku adil. Kemudian dia masih komentar yang sinis, Intilia Muhammad, kamu harus apa? Adil. Itu spontan Sayyidina Umar kamu. Kayaknya Kanjeng Nabi ketok dulu nih. Itu Sayyidina Umar. Tapi anehnya, ketika Sayyidina Umar ngamuk-ngamuk seperti itu, Kanjeng Nabi buat menjadi Sayyidina Umar. Nuduh apa? Murkanya Sayyidina Umar itu benar. Bahkan satu contoh seperti ini, ya. Ketika ada orang menghina Rasulullah, ya, orang kok menyek Rasulullah, itu biasanya sing ngamuk-ngamuk ya Sayyidina Umar. Kanjeng Nabi masih santai, ya. Karena yang dihina adalah Kanjeng Nabi, hai Kanjeng Nabi ngepuro. Tapi Sayyidina Umar, reaksi Sayyidina Umar sing ngamuk-ngamuk, Kanjeng Nabi betul ini. Panjangnya kudune kayak Sayyidina Umar, mosok Nabi nyek kita orang ngamuk. Adapun Kanjeng Nabi nyepuro, itu hak Kanjeng Nabi. Mulai sampai bahasa Mas Ali, itu nanti nerangake umpama sampeyan nyebut rambutnya, ya, nembe rambutnya Kanjeng Nabi, itu soailotun, rambut cilik. Itu sampai ketok gulune oleh. Lah adapun umpama Kanjeng Nabi nyepuro itu hak Kanjeng Nabi, kita nggak punya hak seperti itu. Ya sih, jadi sumber bukmun umyun, ya. Umyun terbuto antari kilhuda saking dalam pituduh fala yarona mongko ora padha ningali sapa wong munafik hu ing al-huda. Ya wis intine iki wong munafik seluruh perangkat dia mendapatkan hidayah itu wis tutup pangeran kabeh. Dan sumbernya tidak lain dan tidak bukan gara-gara penyakit hati. Mulanya nih gue ayat liyo terangno fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Artinya dielakkan Allah Subhanahu wa taala, stempel Allah Subhanahu wa taala akhirnya ora iso iman. Karena seluruh perangkat untuk mencapai keimanan itu sudah ditutup total. Dan mereka jelas terus pindah yaitu kuping. Bener kupingnya wong munafik krungu, tapi bukan krungu sing gawe nampa pitutur, tapi gawe menolak pitutur. Jadi koyo-koyo krungu tapi ora krungu. Sing kedua, perangkat yang kedua gawe takon. Menyampaikan sebuah kebenaran saja mereka juga tidak mau. Jadi untuk menyuarakan kebenaran, mereka memilih diam. Dalam hal ini orang mungkin kemudian diam itu lebih baik daripada berbicara. Malah sampai kita ini mau hadis Kanjeng Nabi. Hadis Kanjeng Nabi itu detail. Cuma kadang kita itu sering menggunakan perasaan kita. Lebih apik sampai mana daripada mau. Nek cara hadis betul nggak? Cara hadis maka yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khair. Pertama itu adalah ucap kebaikan. Nek orang iso baru falyasmut, baru menang. Orang menang bisa. Paham ya? Nek cara hadis kuwi sampeyan nyampe no keapian dhisik, iku nek ora iso lagi ojo sampe malik meneng dhisik, berarti lagi wong nyampe kebenaran. Malah kebenaran ora tersampaikan. Sing ketiga umyun, wuto. Ora wuto tapi koyo wuto. Soalnya mereka tidak mau melihat mana yang benar dan mana yang adil. Mulanya hati-hati. Jadi seluruh perangkat orang munafik untuk menerima keimanan itu sudah ditutup. Mulai hati ini goro-goro kemarin ya, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Itu nanti akan berakibat kepada seluruh fisik. Faum la yarjiuna, faum mengkotai wong munafik itu la yarjiuna ora padha balik sapa munafik anil dolalati saking kesesatan. Akhirnya ora iso balik. Au mataluhum kasayyibin, utawa utai sifate wong munafik kasayyibin kaya wong sing kudanan. Ka ashabi matohir tegese kaya pira-pira wong sing kudanan. Wa asluhu utai asli lafaz sayyibin iku sayyibin. Min sobaya suku saya lafaz sobaya suku ayang zinu tegese medul. Minas sama saking langit. Manane as-sama ai sahabi tegese mikro.
ai sahabi tegese mego saka mendul. Fihi iku tetep ing dalem mego ai sahabi tegese mego dulumatun utawi pira-pira peteng. Mutaka sifatun kang kandel. Mutaka sifatun kang kandel warodun lan gemuruh. Walerotun iku al-malaku malaikat al-wakalu kang den pasrai bi kelawan rodun. Wakila den ngendikake sautuhu iku suarane rodun. Jadi rodun ono sing arane malaikat. Nggih, dadi swara gerumun cetar-cetar jenenge apa? Cara tafsir jalan iku malaikat. Ono sing arane iku apa? Suarane nggih. Ora malaikate tapi apa? Suarane. Wabar pun lan kilat ailam anu sauti. Tegese jumlarate suarane rodun. Alladzi kan yajzir kan nyegah kono sapa malaikat hu ing alladzi bi kelawan rodun. Yaj'alu nawa dadekake sapa ashabil matar. Ai ashabu sayyifi tegese pira-pira wong sing duweni udan sing udanan asobi ahum ing pira-pira drijine ashabul matar. Ai anamilahu tegese pira-pira ucuk drijine asobe fi adanihim ing dalem pira-pira kupinge ashabul matar. Min ajli suwa iki krana arahe pira-pira kilat aisyid dan isol tirokti tegese bangete suarane gemuruh li Allah yasma'u supaya tora krungu sapa ashabis saib haing suwai hadarul mauti ay khaufal mauti tegese krana kuwatir mati min samaiha saking krungu aswai kadhalika kaya mengkono ashabil matar haulai utai mengkono wong munafik. Idza nazala ing dalem nalikane tumurun Al-Qur'an wa Qur'an. Dadi Qur'an iki umpamakna kaya dene udan. Nggih. Dadi Qur'an iki umpamana kaya dene udan. Dadi kadang tanah kuwi sing nampa air udan ya subur, ana sing tandus. Apa sing modele kuwi ora iso nentokno wit-witan tapi iso nyimpen banyu. Oke. Mulane angger sampean bayang udan, ya itulah gambaran Al-Qur'an. Jadi maksudnya ngene. Sampeyan nek nyawar banyu udan kuwi nek medhot terus ngenaoki ning gone tanah. Nek tanah subur, iku iso nyimpen banyu, ya iso nentokno tumbuhan. Iku maknane nggih, maknane nek ana wong kok maca Al-Qur'an kemudian dia paham dan mau mengamalkan. Dadi kanggo awake dhewe yo iso, tek ulang nuli yo iso. Wong sing model niku berarti koyok tanah subur sing niku nek sirame nggo banyu. Lah. Iku wong paling apik kuwi. Sing kedua, kadang udan kuwi ngudaki tanah ning kono ora iso ketokno tumbuh-tumbuhan tapi iso nyimpen banyu. Jadi iso nyimpen banyu. Nisbate sampean buru ya tetep apa? Metu banyu. Lha iki tetep klasemen yang kedua, tidak seperti yang tadi. Nek mau pancen mau paling apik. Begitu pula kaitannya karo Al-Qur'an nggih. Nek ono wong nggih, ketika ada Al-Qur'an turun, dene maca Qur'an, dene paham. Tapi kadang ngamal kan kangelan dene. Misal di antara tekanan yang sing paham kan ini misal ketika ada ayat tentang sedekah ini iso sedekah kan susah. Iku nek mati yo mati. Jadi oleh kondisi memang dia dituntut gak bisa mengamalkan. Lalu misal kayak gini, di antara ajaran Al-Qur'an kuwi wa asyiruhunna bil ma'ruf sampai nek ngrangno itu apa? Sing apik. Lalu nanti bojomu sok apa iso ngamalkan Qur'an? Wa asyiruhunna bil ma'ruf kan tidak mungkin. Syaratnya wa asyiruhunna bil ma'ruf itu dia bojo dhisik. Ojo sampai bojo tonggone malah wa asyiruhunna bil ma'ruf. Artinya dia itu paham Al-Qur'an, tapi karena kondisinya
memang menuntut dia gak iso ngamal Quran. Lah sing terakhir sing paling parah, ketika air hujan itu turun ning gone tanah ternyata tandus. Nunggu wit-witan yo ora iso, nyimpen baju ora iso. Begitu pula kaitannya dengan Al-Quran. Al-Quran ini sampai nek pas ketepaan takdir wong niku pestekno pengiran dadi wong kafir. Meskipun Quran bolak-balik, satu sisi dia juga gak paham Quran, apa meneh kon iman. Mulane kene dicontohno wong munafik kuwi kaya wong sing ning kono ketika Quran diturunno mereka. Wa fihi lan iku ing dalam Quran dzikrul kufri utawi nyebut kekufuran al-musyabbahi kang disopake bidulmati kelawan pira-pira peteng. Jadi kufur itu kok piye-piye peteng. Wal wa'idu utawi wal wa'idu lan ancaman alai atase kufur al-musyabbahi kang disopake birradi kelawan kilat. Kok piye-piye nek wong kufur itu diancam pengiran. Wal hujjah lan pira-pira hujjah pira-pira argumentasi al-bayinah kang jelas al-musyabbah kang den serupakno bil bagi kelawan kilat. Ketika dalam kondisi Quran kuwi disampaikan, ternyata mereka sikape yasudduna adalahu. Yasudduna padha buton iku sapa munafik ada dalam ing pira-pira kupinge al-munafik. Tujuane li Allah yasma'u supaya yen toh ora krungu sapa munafik ku ing Quran. Fayabilu moko condong sapa munafik ila iman marang iman wa tarki dinihim lan ninggalake agamane wong munafik. Wa huwa utawi yamilu ila iman wa tarki dinihim ing dalem wong munafik mautun iku mati. Mulai kenapa dene kok nutupi kupingi, soalnya dia khawatir krungu kebenaran Al-Quran. Engkau nek krungu Al-Quran, akhirnya dia iman. Nah iman berarti meninggal agama. Lah dia iman dan meninggalkan agamanya itu cara keyakinan mereka itu adalah sebuah kematian. Yes. Jadi gini ya, ini sifatnya wong munafik yang dijelaskan oleh Al-Quran periodenya kanjeng Nabi. Dia zaman Nabi Nuh itu juga sama. Jadi bukan hanya kanjeng Nabi saja yang dialami. Walaupun sampai ada kandang-kandang api, kandang-kandang api, ternyata kau wong sing sampai kandangnya orang nurut, dia biasa lain. Terus kuncinya siji sabar. Panjang wong nyampe kebenaran ini butuh apa? Kesabaran. Mau sekelas Nabi Muhammad kayak gini. Nabi Nuh, ikut dakwah itu dinongi. Dakwah itu dinongi. Tapi aneh, ketika beliau itu menyampaikan dakwanya, kemudian kaumnya kita pulang. Bayangkan, gitu. Nabi Nuh itu orang terhormat, orang yang disegani. Tapi anehnya, ketika menyampaikan sebuah dakwah, ajaran sing resmi saka pengiran, ternyata mereka malah pulang. Terus kemudian kepingin itu sisa. Iku kaumnya Nabi Nuh. Dan ternyata erane kanjeng Nabi ada orang-orang yang betul seperti itu. Ya mungkin secara fisik dia ini orang kayak gini, dia orang tutup-tutupi kayak gini. Tapi dia supaya terbuka. Tapi hakikatnya kupingnya tertutupi. Ya. Soalnya dari awal singkat. Jadi mulanya bisa sering tak sampai loh. Nek umat-umat sadurunge kanjeng Nabi kok ngelakoni kriminal, umatnya kanjeng Nabi mesti orang sing gini ku kriminal sih. Nek umatnya Nabi Nuh misalnya ketika didakwai oleh Nabi Nuh, ini malah kemulan orang gelur kono dakwai Nabi Nuh. Umatnya kanjeng Nabi Muhammad yang kaya Nuh. Zaman akhir malah penampilan. Kadang pengajian umum kiai ini kelumik kalau jauh Hasan untuk yang apa malah jualan Nabi diri. Kadang yang gendel. Besok buatnya mungkin boleh itu fakta. Itu fakta. Ini nek kiai pas komersial, ya. Pas komersial yang penting itu apa? Nek kiai tenanan, kan tekanan batin nih. Lah kok ini kon ngaji, kok sing ngomong kok ora gelem. Lha kan susah. Lah kok kon ngaji ning kene terus pasane kan jualan tak buyar. Lah sampeyan itu mesti ana kaya ngono iki. Lah tapi sampeyan ya kudu tetep dakwah, tetep dakwah, tetep ngajak nek perkara sing apik.
Lah jeneng sampean ora dirungono, tugase sampean wis bar piye-piye bali wali walau ayat. Oke. Lah umpama kono sing ngrungokno ya alhamdulillah. Lah nek pas sampean ngajak ning golek perkara apik, ternyata akeh wong sing ora mengikuti sampean, bahkan ora ana sing melu sampean, sampeyan ora susah. Mbok piye itu Nabi biyen pernah ngalamin ngono. Nggih, Nabi yo tahu ngajak orang nopo sing melu nggih wonten. Kemudian meneh iki di antara ajaran Al-Qur'an wong kuwi masing-masing dari orang itu hadarul wedi mati. Sebenarnya ini bukan hanya orang munafik, tapi setiap orang, entah itu mukmin, kafir, munafik, semuanya itu wedi mati. Lagi tak warai ilmu sing kelas wali. Jes kumpul iso apa? Saudara. Ngene iki. Padha-padha wedi mati. Tapi substansinya beda. Kalau sekelas ulama, sekelas wali, itu wedi mati, tapi bukan mati biasa. Beliau itu takut mati dalam keadaan surga. Ini masalah dari yang mati ini toh, beliau itu gak wedi, mau wali. Tapi yang dikhawatirkan beliau, yang ditakuti beliau adalah mata dalam keadaan surga. Nah kita kan orang-orang banyak wedi mati tenang. Lagi merintis bisnis mati, wah, sing nonton sing durung rapi mati, wah, sampai jomblo. Jadi, nek kita wedi mati, itu mati nih. Entah itu suruh khotimah atau itu khusnul khotimah, itu tidak jadi pertimbangan kita. Itu kelasnya kita, itu kelasnya apa? Kita. Lah dengan ngaji ini semoga saja ya ada peningkatan dulu. Nek makome wali tetap hadirul wedi mati, tapi mati sing suruh khotimah. Mulane iki diantara iki sikape Sayyidina Umar. Sekelas Sayyidina Umar iku kan Kanjeng Nabi wis ngendikan ittaba'u alladzaini min ba'di. Abi Bakrin, Abu Bakrin wa Umar. Ini dawuh Kanjeng Nabi resmi nggih. Sampeyan harus iktadau billadaini min ba'di Abi Bakrin wa Umar. Kalian semua harus mengikuti dua sosok yang hidup setelah saya meninggal. Satu Abu Bakar, dua Sayyidina. Artinya ini kabar bahagia dari Rasulullah untuk Sayyidina Umar. Tapi nanti sampai tak ceritanya reaksi Sayyidina Umar ketika menanggapi mati itu seperti apa. Kemudian Kanjeng Nabi ngendikan mau ning salah siji hadis Abu Bakar fil jannah wa Umar fil jannah. Sayyidina Abu Bakar ning swarga, Sayyidina Umar ning swarga. Ini kabar bahagia sangka Kanjeng Nabi dari Sayyidina Umar. Nek Kanjeng Nabi ngomongin kabar bahagia seperti ini kan pasti masuk apa? Tapi anehnya ketika Kanjeng Nabi sampai kapundhut, Sayyidina Abu Bakar sampai kapundhut, Sayyidina Umar itu sering takok ning gone sahabate Kanjeng Nabi sing jenenge Hudzaifah Al-Yamani. Sahabate Kanjeng Nabi sing jenenge Hudzaifah Al-Yamani iku ngerti tanda-tandane wong iki munafik iki ora ngerti. Iku Hudzaifah Al-Yamani. Lah Sayyidina Umar ku nate takut kalian Hudzaifah Al-Yamani. Ning gone ati iku ana sifat munafik ta betul. Padahal kelas Sayyidina Umar itu sak ngisore Abu Bakar. Wong sing paling mulya sakwise para nabi saka umat Kanjeng Nabi itu kan Abu Bakar. Klasemen kedua adalah Sayyidina Umar. Kita nomor piro? Kita semua nomor piro? Pokoknya sebenarnya umat Kanjeng Nabi untung-untungan. Itu saja masih tangkel kalian Hudzaifah Al-Yamani ning gone ati iku ono sifat munafik betul. Jabe Hudzaifah Al-Yamani betul. Iki kenapa sampai ditakoni ning gone Hudzaifah Al-Yamani? Kuwatir Sayyidina Umar adalah ning gone atine Sayyidina Umar piyambak iku ono sifat munafik. Nek ono sifat munafik nek nggone cara Al-Qur'an fatu diala qulubi teknas ning gone Al-Qur'an kuwi atine kuwi segel pangeran mati dalam keadaan kafir. Itu yang dikhawatirkan oleh Sayyidina Umar. Mulane gone Al-Qur'an hadarul maut. Dan yang berkaitan dengan mati yang disebutkan dalam Al-Qur'an pertama kali ya ini. Mulai apa begini? Alif Lam Mim kan dibuat-buat bahasa apa?
mati. Ternyata dalam sifatnya orang munafik minggu hadarul apa? Lah yang perlu sampeyan amati meneh nggih, sok ben nggih, winginane wis tak terangno nggih, winginane tak terangno. Pas ngaji ya, bau biro bos. Terus ada pun kabeh semua. Ini lu mau boleh duit aja tidak lakoni. Sampai kita lihat nek gone Al-Quran yang terakhir yang membahas tentang kematian itu adalah surat Al-Mulk. Tabarakalladzi biyadil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dan ini menjadi kunci. Jadi wong kuwi mestine nggih nek cara dawuh para ahli tafsir, sing pertama kita itu harus punya kekhawatiran tentang mati dalam keadaan husnul khotimah atau suul khotimah itu. Nek wedi mati itu sifat basyariah, sifat manusia siapapun seperti itu. Tapi nek sampai pengen makomnya untuk munggah sithik derajatnya para wali, khawatir mati dalam keadaan suul khotimah. Dan yang terakhir yang perlu kita persiapkan adalah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yang kita persiapkan adalah api-apian amal. Okay. Api-apian amal. Orang akeh-akeh ilmu betul, orang akeh-akeh ngamal betul. Tapi yang dipersiapkan ternyata ahsanu amal. Sing paling apik ngamal itu. Soalnya kadang orang ngamal remeh, tapi indawe gede. Orang ngamal remeh, indawe gede. Satu contoh diantaranya kita cerita makomi para wali. Jadi kemumpung, semoga jadi wali ya. Mau wali aslinya benar. Cara pendaftaran bisa dibuka lah, bisa dibuka ya. Orang tutup bebas, bebas. Satu contoh diantaranya buat tempat walinya Allah Subhanahu Wa Taala Hatim al-Asom. Hatim al-Asom itu diangkat wali oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Guru-guru yang omong kewan. Jadi beliau anak raja punya kebiasaan guru di hutan.